Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hafiz, kelas 5A. Saya akan mengerjakan tugas bahasa Jawa, yaitu video membaca teks bahasa Jawa yang berjudul Nonton Wayang. Yuk kita mulai yuk. Isi sore Bima wis turun. Atine seneng banget sebab dijanjeni bakal diajak nonton wayang. Ing tutupan acara buka giling pabrik gula bakal ono pagelaran wayang kulit. Bim, le ayo tangi. Alon-alon mripate melek. Jam 11 wengi Bima digugah bapake. Bima sekolah kelinganin arep dijak ndeleng wayang. Bima tangi cekakal kesusu arep budal. Kono menyang jeding dhisik. Raup lan wisuh dhisik. Tekan ing pelataran pabrik gula. Jebul wis rame padha nonton. Dalange Ki Mantep Sudarsono. Lakone layere Gatotkaca, cetane Gatotkaca lair ari-arine ora kenek ditugel. Anti kabeh keluargane susah. Bima teko ceritane wis tekan perangi Arjuna karo Buta-Cakil. Ngendikane bapake perang kembang arane. Kejaba cerita iku Bima uga tau ndeleng wayang kanthi lakon Bali Sigala-gala. Ceritane yaiku Pandhawa dipaeka dening Kurawa supaya leren ing alas Waranawata. Nanging jebul palermane ing alas diobong. Oleh nonton wayang saka mburi kelir. Wah, Ki Mantep Sudarsono sabetane jian apik tenan. Jaketane Buta-Cakil kaya tenan tonono. Ora katon maneh yen iku mung wayang kulit saka kulit sapi. Sigerak kanthi iramane yen kepenak. Apa maneh bareng Mak Gapyuk karo Arjuna. Bima ilang antuke. Seneng atine kalipur koyo wayang kulit sing kaya obah-obah dhewe. Arti apik koyo ngono yen ana wayang kulit, aku mesti nonton maneh batine. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.